Inggris itu perkembangan Islam luar biasa, Amerika juga luar biasa, Jerman luar biasa, di Paris luar biasa. Tapi di Cina, yang semua ahli sejarah sepakat orang Islam zaman sahabat, semono-mono wae. Ngurri kanca kula teng Cina ngurri, wae anak Islam kok apartemene dikek ijo-ijo ngoten to. Dicat ijo. Wong Islam iki sakake ambek golek makanan halal kang elan. Cek gampang teng Amerika golek makanan halal. Pitik disembelih. Ning Cina tinja wae diolah meneh didaur ulang kuwi piye bayangno. Tinja itu didaur ulang. Oh, pendeta kon mantikus cek mikir. Oh, tikus. Cina tenang. Enggak tak? Masih gampang. Orang Yahudi itu tidak makan babi. Ya masih gampang lah cari titik temunya itu masih gampang. Kalau dengan non Muslim, non Samawi, non Semitik. Nah, jadi cerita ini nunjukno cerita yang ada di Quran ini tentang Musa, tentang sinten Yakub, Ishak niku sami dengan cerita-cerita yang ada di Taurat dan Injil sami. Buktine tiang Yahudi meringati 10 Asyura. Terus Rasulullah ngendikan wong Islam kan meringati 10 Asyura. Lah cuma ben ora mirip pas wong Islam kon poso mulai tanggal 1. Iku Kanjeng Nabi ra sempat nglampahi. Wong ngeten lho critane teng hadis, tapi kok janget kok aku. Pun nek jenengan sing biasa 10 terus napa. Ojo geman anut kula niku. Kula masalah perilaku mungkin bener jenengan. Cuma nek ilmune bener kula. Kula niku ora ilmune. Pancen Nabi sempat ngendikan ngeten, umpama aku urip sampai tahun ngarep, wa asuman natas, engko aku poso tanggal 9. Nabi rung sempat poso tanggal 9. Kabundut. Terus ulama menduga tujuannya tanggal 9 itu ben beda mbek wong Yahudi. Karena tujuannya beda nak 9 kadung ora kon poso tanggal 11 wae butuhe beda. Lah terus wonten ulama kados kula luwih nakal meneh nak butuhe beda menisan ra poso. Ini gue sing nek dino, iki sesat nang niku. Tapi piye poso iku sunat ya wis. Kulo bolak-balik poso bolak-balik. Tapi kan membuktikan bahwa bahasane bisa padha tanggal 10 itu padha-padha bakas Nabi sinten? Musa. Saiki apa mungkin wong komunis bakas tanggal napa? 10. Kan malah ra sambung blas kan? Lah menek disebut wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Kowe aja geman madoni ahli kitab kecuali mbek dialek sing luwih napa? Apik luwih santun. Mergo ana kemungkinan bener. Ya tentu ana kemungkinan salah, tapi ana kemungkinan apa? Bener. Kadzalika wa awrasna bani Israil fa asba'u musyrikin. Falamma taraa mongko semangsane sareng lihat sapa al-jam'ani dua kelompok. Aeroat kesini ngali sapa kulun saben-saben siji minhuma saking jam'a ini al-akhara sing liya. Kala dawuh sapa sabu Musa pira-pira penguti Musa inna lamudrakun. Inna sak temene kita lamudrakun iki kekejar kita. Barang meluwayu dikejar Firaun saka Mesir pas ngadepi laut. Nah iki darane iku laut merah. Laut merah piye ora roh. Wong kurang kerja delok laut merah jute rupane yo biru. Mbok wong muni merah ya malah muni napa? Merah. Soale anut wong akeh ngono ae. Mbok merah ning ndi ora jelas. Inna sak temene kita lamudrakun iki bakal den susul kita. Ayu drikuna tegese metu ina kita sapa jamu Firaun kelompok Firaun. Wala takotalan ora ana kemampuan mujud lan kedhe kita bi iklan Firaun. Kala dawuh sapa Musa kala ora usah susah. Ayu drikuna. Jadi nabi ning dindion pede. Wah Nabi Musa iki piye kok kejar Firaun? Jare Nabi Musa kala wis gak apa-apa. Gak bakal Firaun iso ngejar kita. Innama ya rabbi. Innama ya sak temene sertane ingsun rabbi ana pikiran ingsun binasrihi iklan pertolongane Allah. Saya di bakal nunjukno sapa ning ingsun wis tenang ae engko Allah bakal nunjukno thariqat najati ing dalan selamat. Ya tapi mergo Nabi Musa nabi cara kowe melok mriyang pisan sak kiai. Sepenake nabi kan mimpin ra usah mriyang dikawal pangeran. Lah nek kowe salam dhewe akeh wis ra mulane ra usah mimpin kados kula supaya manfaat ora usah mimpin. Wae mati ngono ae sampeyan wis. Wis wae mlebu swarga mlebu napa? Swarga. Swarga iku gampang mesti didono kuncine miftahul jannah. Lan kula nak ngaji teng putih-putih, agama iku ora ono apik kaya Islam. Wong kunci swarga kok didudono, Miftahul Jannah la ilaha illallah. Kita ora tau didudono kuncine neraka. Lan nek pun neraka malah samo. Wong ora ora kuncine kok mbok leboni, paham. Mulane speeder le mestine kunci ora rahasia. Kita ku didudono kuncine swarga. Kecuali kowe nak menawa kuncine neraka kula mboten. Blas mboten. Mulane wong bun neraka iku ditakokno pangeran masalah kakum
fisaqor. Wong mlebu swarga ora ditakokno pangeran. Perkarane normal. Dhisik Nabi Adam ning swarga, saiki anak putune balik meneh normal. Tapi nang mlebu neraka pangeran takok, lho kowe mlebu neraka alasan apa? Wong kunci ra tak dudono kok mlebu. Mane mestine manusa wis gampang mlebu swarga timbang mlebu neraka. Mun yakin mawon, kowe yakin Gusti kula yakin ben neraka luwih angel timbang mlebu swarga. Mergo swarga mun jenengan dudono kuncine la ilaha illallah. Ana jogeman kok kunci neraka, paham nggih? Jogeman wis buak wae. Coba tenan sing betul kunci neraka. Lah kudune ra iso mlebu ora nggo kuncine kok. Mulane kula ora maca hadis nangis. Miftahul jannah la ilaha illallah. Cek apike pangeran, cek apike kanjeng Nabi. Wong kuncine swarga kok didudu. Kuncine neraka. Masyaallah lakal hamdu ya Allah. Jenengan jen saya tenan. Kulo kan beda jenengan maca niku kan biasa. Panjen ora ulama, wong ora ulama iku beda mek ulama, perasaane beda. Wong kunci kok ditutup. Lan kula nanti ditakoki guru SD kurang ajar tenan wae tenan. Ada perdebatan di sidang guru SD. Sebagian setuju soal itu dibocorkan saja biar tingkat kelulusan banyak. Kalau lulusnya tidak banyak kan kita malu. Ya sasanawi aliyah kurikulum. Guru-guru itu ngotot, kudu dibocorno. Tujuannya ben tingkat kelulusan tinggi. Bareng debat ra cocok, ra baru sowan kula. Sing sowan alasane lha ya Gus. Kok iso ujian ra dibocor? Oh ujian mung karena kene dibocor kiai kok iki ujian nasional ora. Kula niku ora nyangka nek ana wong nakal ngoten niku ora nyangka. Lah ya Gus, wong ujian akhirat ujiane mung karena kene marbuka ora dibocorno para kiai lho Gus. Kok iki trimo barang donya ora oleh apa? Dibocor. Oh insyaallah Gusti kalau iso untuk pertanyaan ini. Cara sampean piye? Aku yang mau guya aku Yus. Wah, jare kepala SD deh. Baru aku wong sarap. Ya kula yo piye? Kula sebagai nurani kiai ya udah cocok asli. Dari alasannya masuk akal. Tak anggap sing ide ku ya cerdas. Umpama Gus. Ujian mungkar nakir larangan yakin jauh. Kiai-kiai dituduki mungkar nakir. Piye iku kriminal bocorno kok soal. Pas. Kalau nu tak pikir kok ono wong mikir kok ono. Ono ya Allah. Iso kok ono iki piye. Ya semenjak umat Nabi ono sing cerdas model ngono-ngono iku ya. Cara sampean piye? Cara. Napa angsal napa dicekel polisi? Mboten nak sampean muni haram jelas aja lah. Bandingane wae lho perkarane napa. Ujiane mungkar nakir iso dibocor. Sing bocorno masal misalnya tiap kiai pidato kan cerita. Kemudian mudin malah bocor pas hari H. Pas hari H rak muni ida salakal malakani ngene-ngene fa marfuka fakul. Rabbi Allah, wa nabiuka malah bocor pas hari H, malah pas hari tenang itu malah. Bicara malaikat 2 cm duduk tenan mudin. Iya tak teka-teki jadi bocor. Wah, repot. Ya bolak-balik ijek lumayan. Piye-piye ana bahasane Allah, bahasane akhir. Wong Yahudi cek muni lan sebuti jenenge kita ini ndak bakal masuk neraka illa ayyamam ma'dud. Cek muni wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasab. Mereka di Nabi nanti tuh kok yang Yahudi. Soalnya aku pun rokok mau 40 dino mak. Lah kok mau sedih lo? Ya mereka bapak-bapakku dhisik salah nyembah dadi 40 dino. Bariku ya wis murni tauhid kita ya mau 40 dino. Bariku mbok genti kowe sak sahabat. Kanjeng Nabi terus duka, wah lah nakhluqu fiha. Demi pangeran ora bakal ngenteni kene neraka. Kowe udah neraka selawase ra 40 apa dino. Tapi piye-piye bahasane ijek neraka swarga. Padha-padha yakin anane neraka. Nambek komunis. Bantah-bantahane piye? Neraka iku apa? Waduh konol kan bantah-bantahane. Iya kan? Luwih ruwet kan cara bantah-bantahan wong komunis.
Ora percaya min aslin nar, min asli jin ora percaya. Jadi ini pengetahuan gue jenengan. Mana Islam itu sing biasa, mana sholat, sing butuh kopiah sing ora usah sing biasa, sing umum mah. Aku coba lah kadang-kadang, dia coba terus kayak berdoain itu biasa. Kita ada di bangga anggap bisa rasa sholat. Ngirian Nabi ku gampang, ono sahabat apa ngopi nopo badhe makan, kok susu jamaah aja dong mangan sik. Jadi idza di al asya wa hadiratil isya faqad dimil asya. Nak makanan malam sudah disediakan kok ora ada isya ya kemangan. Jadi misalnya apa sholat zuhur apa kopi ya kok ngantuk anget. Tapi nak ngopi orang ngantuk wis ngopi sih. Ngono komat wis moro pondok salat itu sih gampang. Ora usah anget. Wong ngopi yo nyukuri nikmate pangeran. Muni alhamdulillah yaumil al-mizan paham nggih ngebaki langit lan menapa bumi. Nah di bangkermu maksa kok beli apa harus gesek-gesek kukar-kukur. Ya Allah. Sebulan lah napa? Jadi eling-eling gitu terus ora ana tiyang sing kena kimnot ning donya kados ulama. Ulama sing marisi sangka Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi yen nate ngendikan tenan umatku dibagi telu. Iku ana sing sedengan dolim macam-macam, tapi somben ku pada akhirnya kabeh mlebu napa swarga. Mergo logikane nggih gampang. Piye-piye wong mukmin sing nakal iki menjaga tren kemukminan sampai zuriyah berikut. Saiki sing ngaji kula kata to sing bapake rung salat. Kata, tapi baru kae iman kowe iku mukmin. Kowe mukmin kesasar katut kanca mondok, terus akhire dadi saleh mondok. Lha saiki ada engkek apa dadi khawarij mbam bapak urung pati salat, buyut. Tapi baru kayak buyutum rasolat tetap mukmin itu trennya mayoritas nih kampung tetap Islam mereka kegawa mayoritas meskipun mayoritas ditopang wong apa wong rasolat. Tapi kalau saudara nih rasolat lah rapopo goblok kok ternyata pola rapopo itu segede senengannya kok nyimpol nopan nyimpol lo ora usah juga lagi ngeten sampai tak warai. Pulau badhe teng Imogiri terus jalannya rusak. Jalan rusak aja mobilku rusak kabeh jalan rusak. Ya wajar wong gerutung. Tapi kok aja muni darani jalan rusak ora ono gunane. Ya aja liwat jalan. Tetep asal iku jalan tetep menjadi jalan menuju Imogiri. Asal iku jek jalan padha. Asal itu mukmin menuju orang menjadi mukmin. Kowe aja terus muni jalan ora ono gunane ora jalan-jalanan. Wong kuwane tenane muni ngono, nak iman ora salat, ora iman-imanan. Padha karo jalan rusak ora jalan-jalanan. Kacau gak mafhum begitu? Kacau. Gue jawab bojo, malah bojo-bojo nantek gue. Soalnya gue mangkel sepeda motor mana? Terus sepeda malah melaku. Saya lelah toto kusine sebulir pasang meneh. Lumayan kan? Paham jadi kayak kudu. Mana innama yakhshawaha min ibadihi ulama. Sing wedi pangeran tenan ulama. Mergo ulama iki sing wedi pangeran nganti ngukumi umat Nabi ora dikeluarno sangka napa is kuarit ngawur. Nang kuarit itu paling ngawur, Kanjeng Nabi paling ngawur. Wong Nabi kepingine umat iku do masuk swarga. Wong kuarit ngukumi umat Nabi do mlebu. Nabi di posisi ana pangeran iso nyafaati umat sing dosa gedhe. Wong kuarit posisi ana Nabi iso nyafaati. Mana pemisah sejati antara Nabi dan umatnya ya wong napa? Dan dari Muhammad, apa kamu yakin Allah memanggil orang kafir untuk menjadi Islam? Ya, kita yakin. Apa kamu yakin orang yang dosa masih dipanggil Allah supaya dia tobat? Iya, kita yakin. Kenapa orang dosa kamu hukumi kafir? Kamu katakan mereka pasti ahli neraka. Wong Allah yang Tuhan saja manggil tobat, kok Anda menjauhkan dari apa? Itu 20.000 menjadi tobat hari itu juga. Tapi seorang mulai itu tetap balik loh. Itu orang wong soleh kok nanti over dosis, kok nanti kau ngono ku piera, Yesus pangeran sing kersane. Akhirnya tetap perang sing peristiwa Nahrawan. Kau kecewa be Ali, juga kecewa be Muawiyah, juga kecewa be Amr bin. Akhirnya ada 3 orang yang disuruh bunuh 3 tokoh. Terus ndalah sing kasil Sidina Ali. Pas iku Muawiyah itu awake mriyang. Awake mriyang kan ngimami subuh ngongkon wong. Akhirnya sing dipateni sing imam pengganti. Amr bin As dibaca pas sujud kena bokong ya ora kena sirah. Aman. Wis lah. Ali pas sirah. Tapi sesuai dawuh Nabi ngendikan sebenarnya Ali iku mati syahid. Nara kena ya ora mati syahid.
Mbok niki ra mung cerita mah. Mengenai sebagian nabi ngendikan yang hadis nang muslim yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Nah dijak merangi padha Islame semangat, nah dijak merangi non muslim ora semangat. Yuqatiluna ahlal awsan, ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal. Nah kalau nanti debat, misalnya santri ya mun kiai dene ku khusyuk kok. Enggak wis khusyuk. Nanti tanggal ngene. Terus kalau tangkrut jawab jujur. Aku bodoni kowe yo oleh, nak bodoni pangeran ora oleh tapi aku serah raine serai khawarit, serai rai. Jadi sahabat Nabi wong paling bener. Kenapa pas perang Uhud iku kok nyulanya perintahin Nabi? Iku jenenge ora bener. Ya rontok ae rotor aku ya rotor bener biasa. Wong mesti mlayu ya biasa. Lah cara aku dadi sahabat Nabi, wong kafir ketok kalat ning isor ana wong ayu ana tawanan ya medun. Paling sing medun kowe. Gak terima. Ini tenang, Gus kan dinas Quran kalau mereka nyelayani perintah Nabi, ya, tapi dari Quran semua apa mesti sepuro pengira. Wah cara kula rasa tak sepuro. Nah itu masalahnya gue jadi pengira. Sesuai gak terima nganggep kula niku ya. Lho sak guyon-guyon kuwi ngalim di bangku itu. Suwe nak ketemu pengira nek sowan Bandung, nak bener. Saiki nak sahabat Nabi salah perkara nyelayani perintah Nabi, terus dimenangno wong kafir. Kan saat perang itu kan dimenang wong kafir. Mereka sahabat melayani perintah Nabi, tengok-tengok di atas apa? Gunung. Saiki sak keliru-kelirune sahabat tapi wong kafir keliru ndi? Wong keliru wong kafir luwih fatal, iku kafir iku. Ora tetep menang wong Islam, wong keliru wong kafir luwih fatal. Wong melayani perintah Nabi ku mau keliru sebagian. Sebagiannya kan nurut, rupa-rupane gelem Islam. Saiki wong kafir lho, luwih salah apa luwih ora dibanding sahabat yang Melayu? Ya lu salah ke wong kafir. Lah iya kok nyalano kafir ra iso, nyalano sahabat iso. Ya iku jenenge mutawarid sampe. Lha iki sampeyan tak bedheki wong sahabat sing mlayu mbek wong kafir salah ndi? Wong kafir. Salah wong kafir kan? Tapi kiai yang berpengajian senengane cerita sing mlayu mau. Nah kula ora pasti cocok kula. Mau tetep salah. Wong kafir. Apa meneh pangeran wis menyatakan sahabat itu di sepuro. Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamas tazallahum syaiton bi ba'dima kasabu. Walaqad afawwa nabo. Wis pangeran jelas sepuro. Kok salah-salah sahabat itu luwih salah wong. Kowe kudu sadar, tetep salah wong. Lah, soal sahabat itu diparingi salah, itu mergo tau di dosa di masa lalu. Pangeran yo unik dosa-dosa ning Islam ning masa lalu kadang diadab pas pertempuran rapati kendel. Jadi salahnya di masa lalu. Terus nomor loro hikmah, wong Islam nak tahu kalah itu guling-gilingan, nak perang wani itu ora krono mesti menang, tapi krono golek mati sak. Mergo wong Islam menang terus, setiap wong dijak Nabi perang, ayo wani wae mesti menang. Tapi nak tahu kalah kan. Wong Islam terus mikir, kalah ra Allah mati sak. Jadi banyak kudu tahu kalah. Nggih, kudu nopo? Gale kok kiai, angger kiai mapan kan terus wong dadi kiai wae mesti uripe menang. Tapi nek akeh sing melarat contoh kan. Nah, tapi contoh iki ra iso berhenti karena gue percontohan. Wah, mesti mulane ora usah arep-arep selesai wis sifat Allah melarat. Mergo iki wis gue percontohan. Kecuali contoh pengganti ada lah mungkin terus enggak mendesak kan. Wis ana contoh liya. Ya paling kalau aturaken iki sampean ngerti gitu terus sumben niku ning akhirat iku ana ayat rubama ya wadul ladzina kafaru laukan muslimin. Sumben niku semua tafsir mengatakan asbab nuzul ayat itu adalah ketika orang muslim yang banyak dosanya di neraka terus digojlok oleh wong kafir fa wa ma asna ankum imanukum. Ternyata iman kamu tidak ada gunanya. Buktinya kamu sama-sama di neraka. So Allah tersinggung, enggak bisa. Orang yang iman sama saya tidak akan sama dengan kamu. Wa izzati wa jalalillah ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzabati adkhiluhumul jannata birahmat. Tidak bisa orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama seperti kamu yang mendustakan saya. Nanti sampai karek itu ngomong kemoga nanti rokok jejer yang kafir. Larangnya kue kongennya. Orang malah jagongan. Soalnya pokoknya kudunginnya. Nah nanti rangannya perkoro. Perkoro tersinggung. Ada nganti ke rukun malah Allah lho. Balane itu semua malah. Jadi kudu nganti apa?
Ngenyek. Insyaallah ngenyek lah. Insyaallah ngenyek tak jamin. Kudu ngenyek. Itu sebenarnya rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu. Terus kedua kula ni tabaruk ceritane Nabi Ibrahim. Nanti kula ada kitab yang mensejarahkan Nabi Ibrahim tuntas. Nabi Ibrahim nganti dadi kekasih pangeran Khalilur Rahman iku nate ngeten ya Allah innahu la yahzununi an a'budaka wahdi fil ardh. Gusti yang paling bikin saya susah itu satu. Kenapa yang menyembah engkau di bumi hanya saya? Jadi dek ini prihatin ini dek ini jenengan pangeran tenanan sing nyembah kok namung kula piyambakan kula susah. Akhirnya Allah damel Ibrahim wong keramat. Ini kok ora ana nabi kecuali ditetir bin dzurriyyati Ibrahim. Mulai Nabi Ismail, Nabi Yakub, Nabi Ishak, semua nabi setelah Ibrahim itu pasti dzurriyyahnya Ibrahim. Kode ini wong paling resah. Mulane kula niku niki kula tahadus pin. Ilmu kula ngantos barokah ngeten niku kula niku tiap ngaji kok paham Quran. Kula nangis. Gusti kula kepengin umat Nabi nggih paham Quran kados kula. Lan kula tak obrak. Kula teng putih-putih ngaji tak obrak. Kula boten kepikiran dihormati napa boten wong seneng napa boten. Bae kula kepengin bahwa kenikmatan Quran ini dinikmati juga oleh umat Rasul. Ini ku mau berbagi. Nggih ngoten. Jadi semua orang-orang soleh itu pasti inginnya kenikmatan ini dirasakan bersama. Karena ana wong sinau suwis macam-macam poso, tetep alim mergo atine wae elek ben alim dhewe. Anda malah paringi goblok. Orang ngene iku mentale para nabi para ulama. Nak duwe kaapian kepen dirasakno napa? Wong. Mulane Ibnu Abbas suweneng nek ana udan, padahal dene ra di sawah. Dene jarak ra tuku sawah. Berat tuku sawah udan nak seneng perkara. Anak wonten kekeringan panjang nih. Kiai-kiai sing di sawah semangat istisqa, kalau turun mau ora di sawah kok ben istisqa. Mudah akhirnya terki kok yo ora aku seneng ae pangeran maring udan. Mati nabi sing adol es yo akeh. Enak wae kok di sawah jolo apa udan. Nah di bakal es wis anakku, aku bakal es aku udan aku tak istisqa. Tanten-teni bakal es piye, Pak? Lumayan kusuk-kusuk panas wae. Ora ngajak apa? Wis kok wong egois to. Sing seneng panas ya akeh. Lantas piye sih syarat jadwal pengen ae rasa intervensi ya mending ora usah intervensi. Di wong ora oleh egois iku. Ora dipek menangi dhewe. Paham ya terus kula suwun jenengan nggih ngoten. Nabi Ibrahim terus akhirnya yakin mesti mati. Atas badhe kapundhut nggih ngoten Gusti, nak kula mati sing jaga Islam sinten? Kedah wonten turunan. Arep duwe turunan ae faktore ben sing jaga Islam. Dadi kowe sekali-kali dolanan. Kula nu mboten sombong, kula teng omah nu gada niku lho jenenge rantai. Mboten rantai ki jancak gerder mboten rantai tenan niku. Niku sering kula copoki sitok-sitok, kula copoki kula pasang malih. Riyen gelangi anak kula, tapi rantai kula copoki. Ini logikanya kan. Sekarang Anda hidup di satu kampung, ya, misalnya kampung Beduan, kan bisa dihitung kan, orang Beduan itu orang 1000. Barokahnya bapaknya tetap Islam, senajan Torah sholat, tetap melahirkan orang Islam, misalnya 5. 5 ini bisa Islam semua, berarti satu Muslim melahirkan 5 Muslim. Bisa Anda sholat kayak bapaknya, bisa sholat. Asal Islamnya bapaknya terjaga, kan tetap Muslim. Coba kalau bapaknya kafir, kemungkinan yang 5 ini kan jadi. Nah berarti nanti misalnya orang 1000 ini melahirkan 5 kali 1000 kan sudah 5000 Muslim. Coba mantarate itu coplok satu, yang Muslim tidak sholat itu kamu katakan kafir. Berarti 5 ini anaknya orang kafir. Terus menjadi kafir betul karena kadung di kafir, oh kafir tenang. Kafir dia dipikir coba. Sedangkan kafir nopo kafir dia dipikir. Ruwet. Pasti mata rantai ini akan terputus ketika ada yang kamu katakan kafir. Artinya sekedar Islam ini jaga mata rantai, tren mayoritas kampung sini masuk nopo Islam atau sedang Islam. Mulai mata rantai ini tidak boleh diputus. Lah Allah paling rasa dengan orang mata rantai diputus. Lan riyen bapak kula nasihati kula kena hafal Quran dawuh ngoten tok. Hak duit-duit itu hafal Quran. Nek ora hafal Quran iku obore mati. Perkarane ngoten. Bapak kula hafal Quran, bapak kula hafal duit kula hafal. Bapak ora hafal isin. Akhire kula hafal isin. Tapi nanti kalau saya ada hafalan saya juga gak isin bapak ya hafal. Putuku luwih ra isin manut bapak. Mulai kok sampean goblok tenang ae kan bapakku yo goblok.
Malah aku batin dulu sampean goblok kok tenang ae mergo pikirane sampean bapakmu luwe. Goblok. Sampean melarat yo tenang ae bapake luwe. Lah, wah yo repot wong tenang-tenang itu. Lah Islam ya seperti itu.